Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil akhirin mukhtasarin adh-dhahirin kamil fiatin qalilatin akhala basiatan kasaratan bidnillah Allah ma'asabirin subhanaka wa ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa qala aitan akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khuluqa wa qala aitan al-mafadata ala katimi sali al-ahdu bil jadidil asrah amma ba'du. Hadrat al-Muhtaramin wal-Mukarramin sanjangin barokahil ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya' kang sanget kula takjimi ingkang sanget kula hormati kula pateni lan sanget kula pundibarokah pandonga wa barokah ilmunipun. Wonten ngersane para sedaya Bapak Haji Ibu Hajah para santriwan santriwati wali santri ingkang kula pateni kula hormati. Wonten ngersane para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang kula hormati kula pateni wabil khusus saking jajaran pemerintahan wonten ing Forkopinca, wonten ing Kecamatan Mandiraja Bapak Camat ingkang kula hormati, saking Babinsa Babin Kamdinmas ingkang kula hormati sedaya miwah keluarga besar wonten ing Desa Mandiraja Wetan Bapak Kepala Desa ingkang kula hormati lan saprangatipun sapamong prajanipun pangembating raja pang dan pangdomi kawula basis ingkang kula hormati niki. Ugi wonten ngarsani saking segenap panitia sedaya wabil khusus saking konco-konco pengamanan sahabat Ansor Banjar ingkang kula hormati sedaya lan sedaya para rawuh jamaah bapak-bapak ibu-ibu ingkang mudah-mudahan dipun rahmati Allah. Allahumma monggo sareng-sareng kita dherekaken menika puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglembur sareng-sareng bakku bikaulina alhamdulillah ya rabbil dicara dalu niki adicara sekere baru kali barokan kita sedaya Allahumma amin. Shalawat salam mugi tansah kasari rokat semoga nabi lan nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya jeneng syafaat pitulungan benjang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma amin ya rabbal diniati bareng-bareng dalu niki diniati ngaji bareng kanthi moto napa memetri kebudayaan lan syariat Islam kanthi rasa dipuniati ngaji bareng bareng-bareng ngaji muga-muga napa kanthi niat ngaji bareng-bareng bareng ngaji ibune ngendi Pak ngaji siapa barange ngaji niku ngatur jiwa golek ilmu dan dani ati Allahumma amin. Ngaji niku ya kelebune singkatan ngaji sama karo siji pinten sedasa niku wilangan genep berarti wong sing padha gelem ngaji wong sing padha wong sing ora gelem ngaji berarti wong sing lagi kurang. Moga diniati ngaji bareng Pak Bu, ngaji bareng karo kaki dalang. Niki kula boten wayah golekan derek antos nggih. Bicara-bicara kaya apa ya iki. Nggih. Dayang golek wayah santri derek lawan kepunden kula Pak Rusus Monoswargi Tegal. Yang niati ngaji bareng kanthi dasar artine ikhlas mangkat ngaji-ngaji bareng-bareng bareng ngaji nopo sing pertama diniati tambah mantep iman islame lan tambah rajin ibadah Allahumma amin. Loro diniati raket nampa seduluran tapi lantaran guyub rukun pas seduluran Allahumma tambah kenal karo budayane dhewek lan tambah cinta karo acarane
leluhur sing nemu makasih luar biasa tambah cinta karo budaya dari khususnya warisan Jeng Sunan Kalijaga Allahumma amin. Ternyata Pak Bu, kita sedaya wonten ing Mandiraja Wetan wabil khusus wonten ing Mandiraja umumipun napa ternyata kita sedaya oleh Sunan Kalijaga barang kula teliti ternyata kita sedaya diwarisi telung perkara sing dadi warisane Sunan Kalijaga mung kadang kala terabaikan. Nah pamali generasi kita sedaya adi-adi ning kula apamani bahasa Jawa aja maning perkara warisan Kalijaga bahasa krama bekatanlah mulai adoh ginapangge minimal bocah lagi botan minimal lagi dereng sampun ini luar biasa wonten ing tanah Jawa pramilo yang ngaji agama yang ngaji budaya yang nguri-nguri kelawan budaya nguri kelawan sejarah tapi lho sejarah kemarian pramilo monggo Paul dikane ngomongi kaki darah kayak ini bilang kok mantul bahwa Sunan Kalijaga memberikan warisan datang kita sedaya masyarakat Jawa telung perkara. Siapa bae warisane darane? Kula bahas tiga mawon. Tembang, tembung, lambang niki sedaya warisane Sunan Kalijaga. Sing kadhalem mulai ilang jaman-jaman sekiye. Apa bae darane sing pertama wujude tembang. Tembangnya Sunan Kalijaga nopo bapak ibu pun ngertos mbah kaku ngapal kecepal mungkadangala kanca-kanca kula sing nom-nom niki kadangala sumboten patian gateng kateng nopo tembang parasi nopo belo bareng nopo-nopo kajeri nopo ini semidan belo sakit nopo sakit bareng bisakit nem bisakit bom sakit monggo-monggo ting-ting-tingan monggo. Sunan Kalijaga memberikan dawuh wujude warisan datang kita tembang Allah jereku dua rep nek ora rep berarti orang dongan lho kenapa
Kenapa Sunan Kalijaga memberikan tembang dan regulat tolak bala mari para santri ini masyarakat Jawa nganggo bahasa Jawa maksudnya nopo? Mestini pun ada makna dibalik itu semua. Nopo maknane? Ternyata Sunan Kalijaga ingin mengajarkan ayu pada donga. Donga siapa? Donga niku artine jaluk, donga niku artine nyuwun, donga niku artine minta. Kadangkala sing wonten masyarakat nopo wong donga, wong jaluk kadangkala orang mudeng apa makna doa yang dipanjatkan, orang makna mudeng apa donga sing dijaluk. Mulane Kalijaga memberikan doa tolak bala mari masyarakat Jawa nganggo bahasa Jawa maksudnya nopo? Sing pertama kon mudeng disit apa makna doa yang dipanjatkan, kon paham disit. Kau nek bis muden, kau nek bis paham meski lima lindunga bakal mantep. Mergane wong dunga kudu mantep, kudu yakin. Loh, kau antolak balak. Nggih, laras. Terus nopo, tapi sedurunge Kalijaga memberikan doa ngoten, Kalijaga ngendika, ayo pada maca kidung doa tolak bala. Tapi sedurunge maca kidung kon padha ngapa? Kon padha ngucap bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya nopo? Engko karep doa mandia kaya ngapa? Engko karep mantra mandia kaya ngapa tanpa bismillah ora ana fungsine, ora ana gunane. Jadi langkah pertama Kalijaga mengenalkan dulu Allah kepada masyarakat green. Wis kenal Allah bahwa ndonga pakaian apa tetep jaluke maring pangeran maring Gusti Allah. Wis ngucap bismillah kanthi nyebut asmane Gusti Allah kang maha asmane asih nembe maca kidung. Isine kidung apa bae dibahas bareng-bareng. Kadek niki kan Menteri Kebudayaan Syariat Islam sang menika pramila kita sedaya ayu goleti mengulas kembali lan goteki maning buka maning ajaran sing wis kadhangkala tersisihkan terlupakan nggih napa ana gitu rumaksa ing wengi wis ngarani mara selamat teguh kuku rahayu luput ing lara atus sekang lelara luput bilahi kabeh luput bilahi kabeh jin setan datang purun jin setan ora pada gelem datang kowe maknane ora purun wis ngarani gelem berarti pada ora gelem nek cara piye iki mandir cara kan nyebatak kendemit ora duit setan ora paneluhan tanono wani jin sing gelem nelu barang sing gelem sing ora katon sing gelem nelu sihir lan sanesipun tan ono wani miwa penggawe gunane wong luput geni temahan tirta geni temah tirta geni wis ngarani panas tirta niku banyu sakadaya kekuatan Gusti Allah muga-muga kiye barang sing panas dadi aduk sakasapa sakadaya kekuatan Gusti Allah. Terus nopo paneluhan tanono wani miwa penggawe ulo gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tan sedak merimami maling ado wong sing gawe alat tapi kang adohan maksudnya nopo barang-barang kiriman sing ora keton tan ono wani tujo guno tan tumomo warisan ingkang dijaga doa tolak bala gono lak bala bala sing keton maupun sing ora keton sumingkero kabeh seka sapa seka kekuatan Gusti Allah. Ibune ngendika nyong ben wong ya masak iki dalem tapi kedah langsung ora nanti nang apa ya nyong sewu cerengonan apa dongan iku mboten nanti jaman siki akeh wong pinter semakin wong pinter semakin tumbuh rasa ragu-ragu apa ya ora ya ya ora ya lah ragu-ragu ini
ku penyakit kenapa patungan yang dijabat berkani anak rasa ragu-ragu pramilo mengunyum yang pertama jari kali jaga kutumu dan disit apa makna doa yang dipanjatkan kapimpindo lenyum kutu mantep yakin mesti Gusti Allah maha walasasi bakal dijabat karo Gusti Allah Allahumma niku warisan pertama Pak Bu wujude tembang melangkah nomor loro wujude tembung tembungnya apa Sunan Kalijaga Kalijaga ngendika le siro kabeh urip nang mandira jawetan simdo eling kelawan waspada merga apa jaman-jaman siki walak balikin jaman us luar biasa bak ape penggodane mulai nopo nanti hati urip neng mandira jawetan neng mandira jembanjar negara uripmu perkoro kanca batiran kena tapi kutu kelingan tembung nopo kali jaga ledamu kutu kelingan bawa urip neng alam dunyo siro kabeh lakoni lakon sing diarani lakon kembang enceng-enceng kembange suro dadu ulo balai ini uripo jaman siki kita sedoyo bakal ngelakoni lakon sing diarani lakon kembang enceng-enceng kembange suro dadu apa kue biyen renteng-renteng saiki dadi satru sing biyen kanca batir siki dadi musuh gara-gara masalah sepele anu pirang-pirang sing biyen mungsuh bebuyutan satru mung bencang kelakan negara dadi dalang satru mung bencang kelakan siki dadi kanca batir raket ya anu ora kurang kancaan harus batiran kudu silaturahmi wajib tapi ora kena berlebihan walaupun itu baik tapi ini berlebihan dan ini ora apik sesuatu pas karo porsi ini dan ini apik contohnya nopo banyu misalnya bu kula pundut banyu banyu sesuai porsi manfaat ake gunane tur kena tinggo buktine nopo ibune misalnya ibune siram bapak siram banyune pas rong gebyur telu gebyur manfaat banyune tapi nek banyune ora karo porsine misale ibune telu mejejer mejikom berase rong kilo banyune telu ember ya ora dadi lho sesuai porsine manfaat dunia tanpa banyu dunia mati makhluk tanpa banyu makhluk mati wit-witan butuh banyu menungsa butuh banyu kewan kabeh makhluk sing urip butuh banyu tapi nek pas porsine banyu membawa manfaat membawa berkah tapi nek banyune kakehan takarane salah dadi ini ya menu salah gelas meneh di sini gula rong sendok kopi rong sendok banyu me telu ember ya ora dadi ora pas porsine dadi rapi banyune berlebihan dadi ora apik nopo teng Jakarta kabeh-kabeh kelek mergane banjir banyune kakehan geni bau banyu siki geni geni pas porsine dadi apik nopo bapak kajeng ngesel ceklek genine pas rokok kena tinggo genine yang kena tinggo ceklek ibu teng kompor ceklek masak genine pas masakane ya mateng tur ya ora kesel mergane genine sesuai kebutuhan tapi nek nopo genine kakehan dadi nek kobaran obo geger sedesa bakaran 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 mergane genine kakehan ibadah ya kaya kue ibu ini ngendika dalangnya masalah sikinya sikira jengi ibadah alhamdulillah siki masalah ini rajin ibadah masalah gara-gara lagi dalam anjing masalah siki ini rajin ibadah masa bu iya alhamdulillah ini yang subuh ini mengurut hangat dan aturane kabeh-kabeh ana porsine walaupun itu baik tapi berlebihan ya dadine ora apik dadine ora bagus mulane kabeh nang alam dunya kudu ana porsine kudu ana aturane kancaan batiran silaturahmi wajib tapi ndak boleh berlebih-lebihan kudu pas porsine mergane apa kelingan lakon cara kali jaga nopo ngendikane lakoni nang alam dunia bakal lakon dilakon sing darani kembang enceng-enceng kembangnya suro dadu biyen renteng-renteng saiki dadi satru niku mengantisipasi mboten sing napa lara mung batiran ampun kaya niku cuman mengantisipasi menungsa niku kudu gedhe
padane pramila ngoten niku tembang nomor kali tembung nomor 3 lambang lambang kula pendhet kalih. Sing pertama napa lambange Sunan Kalijaga dawuh nek sira kabeh bakal menek aja sira menek anda ning menek kawit galinggan kula baleni nek sira kabeh bakal menek aja sira menek anda ning menek kawit galinggan anda siapa dalange anda niku tangga sing gawe kampring lha nek galinggan siapa galinggan niku wit kelapa. Galina yang kira datus ngertos bahasa kawilan jane dipun nggih galih bahasa kawin itu bahasa sing paling guna nggih pripat bahasa kawi nopo netra irung bahasa kawi nopo grana nggih kan kuping bahasa kawi nopo karno karno lene kan anak kumbo karno wong sing gedhe kupinge kumbo karno karno niku kuping mripat niku netra lene jeneng niku mboten saged ngersani kan diarani tuna netra niku basa nggih basa kuna banget basa guna basa kawi lemah apa dalane bantolo basa kawi banyu napa tirta tirta nah basa kawi gunung apa dalane kadang ni gunung kadang ardi argo terus nopo ancolo hargo lanjanisipun bahasa kawi anak siwi atmojo putro lanjanisipun nah niku bahasa kawi bahasa sing guna-guna sendure bahasa krama nopo kromo halus niku sendure sangat ini mboten saged tinggi teng teng dek nopo tendinan mboten saged niku netra nipun kene nopo jenengan ya ora malah bingung netra siapa mripat mripat nipun kene nopo panjenengan lho niku nah niku sedaya nopo wit galinggan maksudnya nopo niki filsafat Kalijaga filosofi filsafat nek sira kabeh bakal menek aja sira menek anda ning menek kawit galinggan wit kelapa cara basa iki maksudnya nopo nek sira kabeh bakal menek menek dalam arti niki naik ke atas bukwe dadi pejabat bukwe dadi lurah apa camat apa bupati Jakar sekalipun nopo sekalipun itu sedaya naik ke atas menuju derajat pangkat menuju kemuliaan niki maknanya niki ke atas aja sira menek menek anda wong menek anda kepriwe amalane bapak nek menek anda kepriwe wong menek anda amalane sing ngisor diidek sing dhuwur digrapel niku carane wong menek anda artinya bahwa kalau kita naik duwe kursi duwe dadi pejabat duwe kalungguhan dengan cara injak yang bawah tarik yang atas siku tangan kiri carane salah gara-gara menek-menek anda carane cara mengamalkan menek anda tekendur subuh ngurau di apa-apa kanuan munga-munga jadi DPR DPR tapi merga caranya salah injak bawah tarik yang atas ya caranya ini merga menek anda tekendur ngurau di apa-apa tapi anjurannya apa? Menek ko siro menek wit galinggan menek covid kelapa kelapa nopo carane bapak menek kelapa mboten didet tapi cara ngene kok dirangkul karo anak sing sayang karo sing nom sing sayang karo sing tua yang ngormati karo tangga teparo guyub rukun caranya halal tanpa menghalalkan segala cara insyaallah wit kelapa simbol bahwa dure kelapa niku kape-kape membawa manfaat orang anak sing mubat orang anak sing mubatir orang anak sing dibuang buktinya dalamnya oke mari kita buktikan bersama-sama wit kelapa dhuwur wit kelapa niku kabeh-kabeh membawa manfaat beluluk ngene lho nggih beluluk oh dere dawuh kan isih beluluk cilik niku nggih beluluk tekan kiring sing tuwa niku kabeh-kabeh membawa manfaat kelapa sing pentil pentil ya pentil pentil cilik tekan sing gedhe sing tuwa kabeh-kabeh membawa manfaat buktine apa dalane oke buktinya si cilik niku jenenge beluluk beluluk kapan fungsinya dalangnya enggak tanggulnya onten mau ngapa bisa dikare diuter-uter nang panggal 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 dadakan
ya minimal kan bolong-bolong bocah iya ngelolong-ngelolong bocah terus kayak gini manfaat munggah penyelungan apa darangnya anak sing jenenge cengkir minimal ya anak banyune kena diunjuk dope minimal lo segera anak banyune kena jaman dan kecuk-kecuk gimana gitu tapi kan loh ibu nenje kan jenenge be cengkir munggah cengkir anak padalangnya dapegan degan loh wis mulai larang regane mereka wis anak dagingnya manis rasane kandel kulite kandel daging niku manis rasane banyune ya wis legi banget larang regane degan malah teng pinggir-pinggir mriki disade teng bakul-bakul tamu es manfaat gede banget munggah maning anak padalangnya wujude kiri kelapa sing tua nggih napa diperes diplatok dicukil diparut nggih tamel santena tepese nanti go patoke kenang go gawe kerajinan mandang nggih saged tamel nggih tatakan gula Jawa lanjani sipun sakit niku membawa manfaat lho kelapane kena dinggo babake ngendika lan ora ana kelapane jalane nane godronge lho godhong kelapa sing enom tekan sing tua kabeh-kabeh membawa manfaat kabeh-kabeh kena dinggo ora ngubah boten manfaat sinom sing kuning jenenge janur janur nggih ngapa ibu nalikane hajatan kena ditamel tenger ya tenger iki tenger rupiah oh kaya dalem kok niku-niku oh kaya barang wis belakang ada langit nggih tenger barang gawe mali nalikane ibune teng dinten riyaya lebaran damel kupat kupat nalikane ibu selamatan patang bulanan pitung bulanan damel kupat lebet terus nggih damel niku jajan pasar digawe kaya toro tak apa jenenge ya celorot apa bu perkecet wah mana mana gue perkecet gue celorot gitu gue ditambil ayat nopon nih gue gue trompet kecil diisi lansan isi pun gula jawa nanti gue tapi itu nopon celorot gue celorot kena gue wadah sana isi pun tuh janur manfaat oke bang gue depan manfaatnya janur munggah maning si ijo apa kan si janur kan wujudnya kuning ini si ijo entang gini bulat belarak Blarang ini, blarang mau apa dalamnya di sisriki baru mekena ngegawe sapu sada nek boten kok, gue ke dalamnya ngarepon mau gawe kubu-kubu kasmara misalnya untuk gue sama orang yang biar kubu kasmara lho kan gue ngapa, dianyam nih gue kudung blarangnya gak damel cara ngelukan belok ketepek yuk ya, ini belok ketepek belok ketepek kena tinggu manfaat munggah blarang karena sing coklat jenenge kelari di sisrike dibundel nggih teng pawon membawa manfaat lan sanesipun kena digunakan artinya bahwa kita naik ke atas dengan cara yang halal tanpa menghalalkan segala cara sayang karo sing nom hormat karo sing tua lan guyub rukun karo tangga teparo insyaallah takkan dur carane dengan cara yang baik membawa manfaat fitni fitunya hatta akhirah Allahumma amin pun pada menek-menek sirap aja menek anda mergane menek anda carane hidup ngisor tarik dur takkan dur munggah-munggah tapi takkan dur subung ora oleh apa-apa tapi munggah sirawit kelapa dengan cara yang halal cara yang baik rangkul karo tangga teparo gue berukun karo tangga teparo insyaallah dengan cara disengguyung warga masyarakat sengguyung tangga teparo kadang sedulur family takkan dur insyaallah wong sing manggonan dur sing membawa barokah lan barokah karo awake dhewek Allahumma amin. Tuh, iku sing pertama lambang. Lambang yang kedua, warisane Sunan Kalijaga lambang nopo lambange? Arep Sunan Kalijaga. Ayu dadi wong apik. Wong apik kan simbole jempol. Bapak lurah nih ngasih jempol kan luar biasa top pentol temenanan jos luar biasa ngeten pak sama jos luar biasa mantep jempol maknane apik bagus luar biasa wong teh yang dadi jempol nek bisa nglakoni patang driji sedurunge jempol niki berarti kon ngaji maring limang driji kita sedaya driji kenanggo ngaji bareng go dandani awake dhewek nopo driji lima nggih pangeling-eling niki kula terken maksudnya ben nopo ben bapak ibu neng deleng driji ne oh iya jaga mengerti dalang ayo gengena niki warisane Sunan Kalijaga
Wong teyeng dadi jempol, wong dadi wong sing apik, wong sing bagus luar biasa nek nglakoni patang driji sedurung jempol. Apa bae kuwe? Sing pertama jenenge jentik, nomor loro jari manis, nomor telu jari penunggul, nomor papate jari penutup. Insyaallah baris penutup siliramu kita sedaya bakal dadi jempol. Artinya apa dalange? Pertama, kita sedaya bakal dadi wong sing unggul segalane jempol top luar biasa mantep jos tuman ini jos. Sang pertama nglakoni jentik. Jentik siapa kuwi dalange? Jentik jare Sunan Kalijaga maknane jentik kon aja pada seneng otak atik barange liyan. Bokar padura kaya ngapa derajat pangkatmu nek wis kesenggol perkara colong jino lo ora nana regane ora nana harganya. Bokar padura pangkatmu misalnya dari DPR apapun itu kecekel cek merga nyolong gue rakyat ya kecekel ora nana regane ora nana apa ajine kan kaya niku. Mulane sing pertama kudu bisa kalis tentang colong jinolong cupuk jinumpuk aja pada seneng nyolongan digambar nak lawan jendek jendek aja otak atik barange liya lah jendek mau ngapa dalangi jendek yang gue dudul sini tepite lah ya gue ngetanget ya gue ngetanget sini gue nilikin pengalaman ya mantan mantan satu jendek bisa yang bisa bebas sekat colong cina lo nomor loro ngelakoni jari manis nopo niku jari manis dadi wong sing manis lesane tapi manis lahir batine ora kelesan tok jenenge manis penjilat niku ning manis lesane tok tapi manis atine manis lesane manis segala-galane wong sing manis eling endi kaya teng kuping sing empuk-empuk aja atos atos nang kuping panjane sipun tata krama dinggo tata basa ya dinggo niku manis lesan manis lahir batine wis manis segala-galane nomor 3 dadi ajari penunggul dia wong sing unggul unggul ning ilmune seneng sinau sekolah unggul agamane seneng ngaji golek ilmu Allahumma wong nek wis unggul segalane ilmune unggul agamane nomor 4 dadi ajari penutur nutur namaran sing apik marang wong liya sawise bisa kelone papat niki kita sedaya insyaallah uripe bakal dadi jempol wong sing bagus segala-galane bagus lahir batine Allah Allahumma amin ya robbal alamin. Alhamdulillah niku kula terapen perkara tembang-tembung lambang niku kan sing biasa teng masyarakat maksude ngopo ben eling bapak ibu oh niku rujanur oh jajan jamur kae oh blarak kaya weruit kelapa oh kelapa kaya weru centik oh jajan ramilo kula terapen ben gampang dicerna ben gampang dieling-eling. Wong aja kudu ngaji tok tapi insyaallah ilmu spitik tapi diamalkan lebih apik timbang akeng ilmu tapi mubah gina bang ye ilmu spitik insyaallah kan timbung senajan wujude centrik wujude jari manis tapi ini diamalkan insyaallah bakal ing ibadah e mantep sembahyang e mantep dadi wong sing ahli swarga bareng-bareng kita sedaya Allahumma amin nyuwun karo Gusti Allah mungkin lantaran kita sedaya ngaji perkara budaya tambah mantep iman Islame tambah rajin ibadahe lan dadi generasi kita sedaya anak-anak lare-lare kita sedaya adi-adi nikulo dadi lare-lare sing sregep ngajine anak-anak calon generasi anak-anak sing soleh kelawan sholihah Allahumma amin ya robbal alamin ada nikun kang lano soleh bagus atine
baik itu pengantin lawas utawa lawasan pengantin, kabeh keluarga kepengin kagungan keturunan lare-lare anak-anak ingkang soleh kelawan soleha. Lha bocah soleh-soleha niku ora gampang-gampang sing salabi mabrata-dabra soleh soleha boten, tapi ada tata caranya, butuh pengorbanan mewujudkan lare-lare ingkang soleh-soleha. Bau kulaturaken tak cire Bagus Dur nopo anak soleh kelawan soleha. Didik main bener disit nomor loro nembe kon pinter. Nang apa bocah kon bener disit nembe bocah pinter, nang apa ora pinter disit, mergane apa? Mergane nek tembung bener dipinter nasaking gampange. Bocah kadung bener nang wong tua dididik ya kepenak, nang sekolah dididik ya manut, karo pak guru ya manut, karo bu guru ya manut, karo kiai ya manut, mergane bocah kadung bener. Tapi nek bocah kadung pinter kocak ora bener angel dandanane, angel ulangane. Mulane sing pertama, bocah kon bener disit nembe bocah kudu pinter. Bener pinter adalah ciri-ciri anak-anak yang soleh dan soleha. Allahumma amin. Caranya bagaimana dalange anak itu mendapatkan tiga fase pendidikan? Satu, fase lingkungan keluarga. Yang kedua, lingkungan sekolah. Yang ketiga, lingkungan masyarakat. Lingkungan keluarga, anak romo tang ibune dan ini ternyata sekolahan terbaik. Sekolah terbaik itu di mana? Di dalam lingkungan keluarga. Keluargane bapak ibu niku adalah awal pertama sekolahan terbaik, sekolahan paling apik, paling bagus. Sedurung menginjak paling SD, SMP, SMA, keluarga adalah sekolahan madrasah terbaik. Jadi madrasah terbaik adalah keluarga. Simulan siapa dalamnya? Kedua orang tua. Taruh biaya apa, bulanannya apa, pendidikannya apa? Tata krama, akhlak, sopan santun, budi pekerti, lan sane-sane sipun. Niku wajib wong tua mulang namari anak perkara tata krama, sobasita, unggah-ungu, tata basa, lan sane-sane sipun. Terutama nopo, larene diwarai basa. Misalnya ibu nek, darane anak bulanan, anak waktu nang keluarga tepari basa Indonesia. Ya monggo, mboten maksa, mboten larang, monggo. Bahasa Indonesia ya mangga, arep monggo bahasa Inggris, bocah men kulina bahasa Inggris ya mangga, nang keluarga monggo bahasa Inggris jare men dadi bocah gaul. Tapi dunia ya gaul. Dadi bocah gaul mangga, mari bapak kang my father, mari ibune my mother, lalen my mother. My mother lalen my mother. Ya monggo, bahasa krama tapi nopo? Antara bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Salanesi pun tetap lebih menekankan kesopanan adalah bahasa krama.
Buktine apa dalange? Buktine bahasa krama, bahasa sing mampu membedakan mana ngendika, mana sanjang, mana matur. Bahasa krama mampu membedakan mana kondur, mana wangsul. Bahasa krama mampu membedakan mana tindak, mana rawuh, mana kondur, mana wangsul, mana siram, mana adus. Bahasa krama. Bocah nang keluarga bisa bahasa krama, masyaallah keluarga ning adem, Allahumma amin. Kok bu bukan sekedar kula tumut maem, monggo bu bukan sing siram kula mungkin tumut adus, monggo bu bukan sing kondur kula mungkin tumut wangsul. Niku bahasa krama luar biasa. Mergane apa? Bahasa krama luar biasa. Wong tanah Jawa, piyayi mandira jawetan adalah piyayi-piyayi sing paling ora seneng ngormati awake dhewe. Buktine apa? Sikit bahasa Indonesia, mangga bahasa Indonesia. Takoni karo tanggane bahasa Indonesia, mergane kulina bahasa Indonesia, mangga takoni nang tanggane. Bapak lagi apa, Dek? Bapak lagi tidur. Ibu si ibu juga lagi tidur. Kakak tidur, adek tidur, ulin tidur, sapi tidur, bebek tidur, kodok. Berarti ana beda ulin karo sapi ya. Daripada tidur, sapi ya tidur, ulinnya tidur. Tapi teman derajat sawetan bahasa krama nopo mampu membedakan nopo takoni karo tanggane bahasa krama takoni karo tanggane ibu sing nopo dek oh ibu wau sing sare bapak sare pak lurah sare pak camat sare pak babin sare adek bubu adek tilem ulin turu sapi nendeko kalau sapi kira ya sapi berapa kalau micah terus sapi oh, makan, bahasa Indonesia makan, takutnya karo tanggane, bapak lagi apa deh, bapak tadi lagi makan, ibu juga lagi makan, ibu makan, bapak makan, adre makan, uli makan, sapi makan, bebek makan, tengu makan, daripada makan-makan. Tapi teman derajat sawetan bahasa krama, nilai-nilai kesopanannya ada, buktinya nopo, takutnya karo tanggane, ibu sing nopo deh, mau makan berarti dahar, bapak dahar, mbak kakung dahar, mbak putri dahar, pak babin dahar, adek maem, adek nedok, ulin mangan, sapi nebar dong. Ketar sapi ini. Ini pramilo bahasa Jawa bahasa krama mampu membedakan mana dahar, mana maem, mana nede, mana mangan, mana badok pur bahasa krama sing mampu membedakan perkawisan menika pramilo monggo bu larane teng keluarga nopo panjenengan bertanggung jawab penuh atas keberlangsungan akhlake putra putrine mergi nopo kula aturaken larane kula gambaraken kaya wit cilik. Wit cilik misalnya wit gandul. Wit gandul sampai cilik wit di rumah tanpa dua sing duwe wit di rumah diresiki nek ana bahane dibiayani tumbasna pestisida pupuk lan sanes-sanesipun ana godhong mati dibuat ditambahi pupuk organik kon organik sanesipun insyaallah cara wit sampai cilik di rumah wit tukule apik buah yang manis gede-gede larang regane apik tuwe ya bagus sampe kali lare bagaimana seorang anak dalam keluarga bagaimana anak dalam masyarakat tergantung dari orang tua dan didikan dari orang tua berarti nopo nomor loro wong tua mari lingkungan sekolah berarti anak wajib dibiayani dengan kata lain wong tua kudu gelem berkorban nek wong tua ora gelem kepengin dadi korban wong tua berkorban oke korban apa wong tua bocah sekolah bocah madrasah butuh biaya gede ra gede nahan nopo korban benda, korban harta, korban rasa, anak pondok, anak madrasah atau kamu tua, wong tua nahan rindu maring anak tapi tidak masalah itu hanya sementara. Sebabnya apa dalange mergane kabeh bocah kaya ular, kabeh bocah kaya entrung, entrung ular teyeng dadi kupu-kupu nek melewati fase-fase kepompong. Lah bocah sekolah, bocah madrasah, bocah TPQ niku lagi dadi kepompong digembleng nang wong tua, digembleng nang
dengan bapak ibu guru dikembalikan nanti yang nang pondok, insya Allah ular yang dari kupu-kupu nek melewati fase-fase top pompong pramilo wong tua kutu gelem berkorban nek wong tua orang gelem kepengin dadi korban. Tapi nek wong tua nanti kan kaya niki wis ngono sekolah yang ngono ora yang ngono mondok yang ngono ngaji yang ngono ora yang ngono calone wong tua sing arep dadi korban buktine apa nang TV viral berita nopo anak-anak wani karo wong tua anak wong tua diwaneni anak ibu nenek karena berita ini pun langsung mendiga sing salah bocae sing duraka anake sing salah anake jahanam duraka oke. Tapi ini kita sedaya jadi berpikir nopo apa yang mungkin nek anak sampai cilik ngerti TPG, ngerti Quran, ngerti agama, ngerti guru, takdim karo kiai apa yang ngasih gedene wani kebungi wong tua kaya-kaya mboten. Sebab nopo bagaimanapun seorang anak tergantung dari didikan orang tua. Nek sampai cilik kon ngerti bahasa krama, kon bekti karo wong tua, sampai cilik tanduran nih kon ngerti karo kiai, kon takdim karo guru, takdim karo kiai, ngerti akhlak, ngerti tata krama sana sipun, insya Allah gedene lare, dados lare kang soleh kelawan soliha Allahumma ya robbal alamin. Pramila monggo niki lagune pun ta lelo-lelo dong larese pelo ya pelo niki wong Jawa kuwi duwe kitab loro. Kitab loro. Kitab apa bae kuwi? Siji tentang sosial dijenengi kitab Sutasoma. Nomor loro hukum kenegaraan apa? Negara Kertagama. Mulane kita nang Jawa aja pere-pere tanah Jawa apa bae anak tanah Jawa ilmu apa bae anak mulane nyemerikan ngerti ngerti apa? Yang renang mandira jawetan ini so konten kepungan apa mboten biyunge ngerti nggih kepungan ngerti sejarah kepungan apa mboten kedereng ya ceritanya kepriwe dan bisa nih kepungan bisa nang tanah Jawa kepriwe kaya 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 kepulau kaya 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 bisa nih anak cerita utawa kepungan gue dah kang arep ya ya. Tugas seorang nabi, tugas seorang rasul, tugas seorang alim kiai adalah nopo adalah dadi bengkel. Dadi bengkel. Nontotakan karo ringa apa? Kira-kira nek ana motor mlebu bengkel, kendaraan mlebu bengkel kira-kira sing mlebu bengkel kuwe motor bodol apa motor anyar? Berarti motor bodol kaya raimu. Loh. Motor bodol ya? Ya. Terus kok priwe? Lah iya, nek ana motor mlebu maring bengkel, bengkel dandani motor bodol, tugas bengkel dandani kerusakane ora malah remuk semotor-motore. Contohnya kok priwe? Contoh. Tugas orang nabi tepundul Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengane Kanjeng Nabi niku dadi bengkel. Bukti ini dadi bengkel ke priwe? Kemien jaman jahiliyah. Kowe wis ana terbang, wis ana hadroh, wis ana genjring. Kemien wis ana. Wis ana kemien. Cuma nalikane jaman jahiliyah, terbang genjring dingkong gong apal go tabuan blung tabung blung tung tabung blung tung opo kici kici opo opo kici kici opo opo kici kici ding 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 ding. Tapi tinggo gona kui apa? Gona kui wong buta tadi. Nek wong buta nang ngarepe ditabuhi dong, tabung dong dong. Pokong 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 pokong. Dadang dadang. Iki kaya gue kan lupit. Oh, gemen kaya gue ceritane. Iya. Tapi apa kalau Rasulullah diomong, oh salah, orang main dibuang genjring orang pik. Da, tapi dadi bengkel ya kuwi dandani kerusakane apa diambil genjringe diambil hadroe diambil terbange digenti sing udah dikelambeni lagune genti sing apik-apik apa genti tolakan badru dadi Kanjeng Nabi niku lakune kaya bengkel bengkel dandani motor sing bodol ora malah rusak semotor-motore
Anak maning teng. Anak maning. Kepriwe? Kemien jaman jahiliya wis anak akekah. Wis anak kekah, biyunge ramane wis anak kekah. Cuma nalikane jaman jahiliya kekah niku nggo bocah. Men bocahe gelut menangan, men bocahe sangar, men bocahe apa-apa bisa menang. Oleh nyembelih apa? Sing disembelih kue macan karo singa. Iya kue? Iya. Disembelih macane, sembelih singane ku getis macane ku buat dus bocah sing dikekah. Karepe apa? Men bocahe bisa sangar kaya singa, ganteng kaya macan, gagah kaya macan, gelut menangan. Iya kue? Apakah Rasulullah bahwa kekah kue haram, orang main orang bagus mboten diambil kekae, digenti sing bodol, genti sing haram, aja nganggo singa macan, bertarik haram, genti sing halal nganggo kambing, wedhus, domba, lansane sipun. Iya kue ya dong ya. Jadi lakune para Kanjeng Nabi ni, para nabi-nabi, lakune kue kaya bengkel, dandani sing mendati api, orang malah rusak sing wisana, mergane jero ramai juga, dandani jiot sing alat, dandani sing alat, mendati api mani kena tinggo, termasuk apa? Kepungan kue. Secara kepungan kepriwe. Iya kang lumir. Kepriwe. Temurune tembung kepungan kaya gini bisa nih demadana kepungan nang masyarakat kaya gini kemien ya kemien kemien gue kuna kuna apa gue kuna gue nang cara bocah gini arane kuna zamane aku urung anak. Oh gue kuna kuna gue makane zamane aku urung anak. Lah nek kuna, ha? Kuna makuna apa kowe? Nek kuna makuna maknane jamane kurungna mamake aku ya urung anak. Iya ya tak ya. Lah nek kuna lecik. Ya kaya gege, kaya. Nah. Apa-apa nih? Lumur-lumur tau bocah apa tuh yang gizi? Nyonya kecamatan kena belakangan ini ledes dan ya boys pokoknya kembali kembali ke laptop kayaknya ceritanya gemien ya kan awal disit mung jenengi cerita ya kan awal kembali apik-apik ini kan anak-anak yang menjawabnya kan mau Hindu iya ya kan ya merata-rata mau Hindu Buddha apik-apik kayak mau Hindu gue kudu bisa ngelakoni singarane moksa moksa apa gue? Moksa gue ya moksa gue bisa hilang raga senyawane hilang nyawa sak ragane nek wong Islam kan kur balik mati seda maksudnya ragane yang nang alam dunia nyawane balik marang pangeran ragane pendem nang alam dunia nang kuburan kowe mati biasa tapi wong Hindu orang bahwa api-api kemenungsa Hindu wong Hindu kowe kudu bisa nglakoni sing arane moksa hilang raga senyawane hilang nyawa seragane moksa contohnya siapa? Prabu Siliwangi moksa nyatanya orang anak kuburane Gajah Mada moksa nyatanya orang anak kuburan anane kurpet tilasane iya ya kan ya begaya gue terus kepriwe moksa gue ngerti ini kan carane moksa kepriwe nang carane telung perkara kita kaya negeri kembokan moksa kita kelakuk ngapa kita kaya ngerti telung perkara wong tayang moksa sing pertama ngelakoni singarane apa sing pertama ya kue singarane kudu bisa menghilangkan jati diri. Oh sing pertama kudu bisa menghilangkan jati diri ya dadi ngasih wong langka sing kenal ya dan langka sing kenal nomor loro ngelakoni singarane kabumian sawise hilang jati diri nomor loro ngelakoni kabumian kabumian apa gue laku neurip kaya bumi yang tertekan kore kita bumi ya bumi ya bumi kue semakin dipacul semakin subur semakin diuyui semakin subur semakin disuki kotoran bu kotoran kambing kotoran dus kotoran bebek lancarnya saya malah tambah subur pada pe menungsa manusia semakin diinjak kutu tambah padat menungsa semakin dihinakan kutu tambah aktif maring wong liya menungsa semakin difitnah dielek-elek diala-ala difitnah digawe ora apik nang wong liya kutu bisa apa bisa menunjukkan kualitas kehidupannya kaya dene lakune bumi deleng
bumi diitem malah padet, bumi dipacul marah subur, bumi disogi kotoran, kambing lansane sing malah subur, ditanduri malah subur makmur, wujibar-jibur, kue bumi, sing pertama ngelakoni ilang jati diri, kaping loro ngelakoni kabumian, nomor telu, ngelakoni upawasa, ya kue ngelakoni puasa. Empat hawa nafsu, ora mangan, ora turu, ora nginum, ora kumpul bojo, ora mikiri dunya, ora mikiri wedhus, ora mikiri bebek. Engko barang wis tayamu puasa, puasa awake kemipes ngiliki, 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 ngiliki. Suruh puasa. Ya, ilahi. Kuwi sing arane moksa. Ya ya kan ya melakoni belum perkara siji nglakoni ilang jati diri kaping loro nglakoni kabumian kaping telu upawasa kowe wong moksa ya lha wong cara moksa ternyata ana sing gagal barang praktek ana sing dadi tapi akeh sing gagal. Ana sing dadi ape sing gagal iya mergane bareng cilik upawasa awake nyiliki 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 tengah dalan mergane tengah dalan kelingan karo weduse kelingan karo bojone kelingan karo sapine barang kelingan dunya magel nek wis magel nyilik mane ora tayeng gedhe mane ora tayeng dadine apa dadine cenglot utawa betara karang dadi cenglot kuwe pabu adalah produk gagal moksa. Cenglot ya kan ya cenglot utawa bedara karang ki produk gagal moksa mulane aja dituku larang ya merga produk gagal moksa iya ya kan ya merga moksa kue angel akhirnya tumbuh ajaran baru nang tengah-tengah wong Hindu Buddha kudu Hindu Buddha tapi tengah-tengah anyar ajaran anyar diarani ilmu pancamakara ilmu bhairawa tantra kue malah ajaran si umbar hawa nafsu. Lagu nek priwe. Nek moksa kan ngempet hawa nafsu mergane puasa. Iya. Nek ki malah ora, ki malah kepenak dhewe nganggo ning umbar hawa nafsu. Men sumane tenang, men pikirane tenang, men atine tenang lakune pancamakara umbar hawa nafsu. Carane kepriwe? Carane wonge padha muter padha buta. Padha muter buta. Tengah wong muter buta kuwe ana tumpeng sega. Tumpang sega, terus apa maning? Anak ingkung, ingkung pitik orang, ingkung ingkung bebek orang, ingkung apa? Ingkung daging menungsa, kanibal, kanibal, ingkung daging menungsa, banyu nih banyu homer, banyu arak. Barang sing memabukan ya ciu lah ya kapan ciu misalnya banyu arak, banyu homer sing haram, iya gue. Terus pada muter kabeh, wonge pada muter kabeh, terus maca ilmu ngeraga sukma. Oh, dadi metune ngeraga sukma. Iya, kuwi sing aranane metu ngeraga sukma, merga moksa angel ngarep penak ilmune ilmu ngeraga sukma. Sukma metu kang raga bisa mladong ana-ana, kuwi jenenge ngeraga sukma dengan cara ngumbar hawa nafsu. Kepriwe lakune? Men sukmane tenang, mangan ingkung menungsa. Men pikirane tenang, ngombe arak, ngombe minuman haram khamar. Men atine tenang melakukan sebebas lancare sipun. Kuwi sing jarane ilmu ngumbar hawa nafsu pancamakara wonge jenenge bhairawa tantra. Men bisa ngraga sukma, ana mantra ngraga sukma. Padate yang ngraga sukma tapi barang sukmane metu kang raga sukmane disengi nyolong diarani ngepet sukmane metu disengi mateni wong diarani santet sukmane metu disengi nyenengi wong wadon dijenengi pelet kue ilmu bisane tumbuh nang tanah Jawa ilmu santet ilmu ngepet ilmu pelet nang tanah Jawa sekang ilmu ne wong berawatan terapan sama para wong sing padang raga sukma.
Iya dong ya. Iya. Terus kepriwe? Nah, wis padha ora kasumo kabeh padha nglakoni kaya gue, teka sapa Sunan Bonang. Pertama tuh Sunan Bonang, sapa sing pertama? Sing pertama Syekh Subakir Gunung Tidar Magelang, numpes bare Bhairawa Tantra, tapi ora gutul rampung dilanjut nang murite, ya gue Sunan Bonang, Sayyid Maktum Ibrahim. Kowe padha mlayu kabeh. Layune maring endi? Maring wetan, maring Gunung Kawi. Maring wetan, maring Alas Purwa Banyuwangi lanjane se. Sing maring kulon, maring Pelabuhan Ratu lanjane se padha mlayu wong-wong sing kaya niku. Terus kepriwe? Padha terus apa tuh Bernang Sunan Bonang wonge padha nyerah. Kepriwe li nyerah? Bonjeng Sunan, kula nyerah. Ning kula jadi pateni pun kula manut panjenengan pripun caranipun? Ya wis. Lagi kebudayane kepriwe? Diuri-uri karo Sunan Bonang muter tetep muter. Tumpeng iki halal, mereka segah halal tetap segah, tapi lemu teraja udah di kerambeng ini ditutup orate. Terus kepriwe? Lagi daging menung saja, hajak iya ke haram genti daging pitik. Banyu komer genti sing halal, apa teh, apa kopi, apa banyu putih sing halal. Laman terang raga semua genti kalimat tauhid la ilaha illallah. Mlebu Islam tanpa perpecahan, tanpa permusuhan, carane alus yo. Ditandani wong padha muter. Wong kepungan sing kepriwe? Kang Lupin kepriwe wong kepungan? Wong kepungan ke versi loro, siji tumbuh hablum minallah. Nomor loro hablum minanas. Minaloe kepriwe? Minaloe kaya kie. Merga wong kepungan, kepungan sing apa? Kepungan kue donga bareng, kepungan kue maca Quran bareng, kepungan kue tahlilan, yasinan lan kape-kape merga saka Gusti Allah. Eling karo pangeran, eling karo Gusti Allah kuwi jenenge hablum minallah. Nomor loro, hablum minanas, wong kepungan kuwi segi-segi sosial anak. Contone kepriwe? Wong kepungan sing mone ora ketau ketemu dundang nang kepungan dadi ketemu salaman tambah reguyu maning sedulurane, raket maning sedulurane. Sing mone ora kenal dadi kenal, mergane misale warga masyarakat anyar menempatkan wilayah baru dadi kenal. Sing ora kenal dadi kenal, sing wis kenal tambah guyu maning reguyu maning mergane pas seduluran itu kayak gue. Oh, kayak gue kerja. Mulanya mau kepungan aja pada ilang mereka nyapa. Gue tradisi sing membangun cinta Gusti Allah dan cinta sosial warga masyarakat pada guyub rukun Allahumma. Amin. Tahlilan, yasinan, solawatan, yakin. Iya. Duh, tapi kan nyong tebat omonganmu kepriwe bantah Amerika. Ranana nek yasinan tahlilan selawatan dan orang-orang perintah. Oke, mereka ngomong itu ya. Yang tetap ngejar pokoknya orang-orang tahlilan, orang-orang yasinan, orang-orang selawatan. Oke, tak jawab. Yang takut ngaruh mereka. Apa? Mereka Islam atau? Ya Islam. Oh Islam ya? Islam. Islam duwe Quran? Duwe. Nah, ngerti Quran? Ngerti. Isine Quran yang takut. Nang Quran nang yasin? Ana. Ana tahlil, ana. Ana solawat, ana. Tapi orang ana tembung yasinan, tahlilan, solawatan. Oke, orang masalah, oke. Ya, tahlil ana, ana. Yasin ana, nang Quran, ana. Solawat, ana. Oke. Yang tertakon mereka wong Jawa apa itu? Ya wong Jawa. Yang tertakon mereka duwe katrok. Iya duwe. Sarung, duwe. Sendal, duwe. Nah, sarung ki apa? Wujude, barange. Barang tinggo dadine katukan sarungan. Nah, pada pekar Quran, mereka maca Quran yasin yasinan. Mereka yasin kue wujute, tahlil kue wujute, solawat kue wujute. Tapi bareng dibaca dadi ne yasinan, tahlilan, solawatan. Berarti rika ngekerasan Islam duwe tahlil ora gelem tahlilan. Berarti pada pe duwe katuk ora gelem katukan. Iya ya dong ya. Iya, kaya kue mulanya aja pere-pere pramilo. Mereka ne hasilnya wong tahlilan kue rukun. Tahlil saka Gusti Allah, tahlil le, tahlil la la ilallah, la la ilallah. Tapi barang dewa caparan barang dadi ne tahlilan mereka ne barang ne tinggo wujude tinggo katrok wujude barang tinggo dadi ne katrokan.
klambi wujudnya bareng tigo klambenan, sarung wujudnya bareng tigo sarungan, upluk wujudnya bareng tigo uplukan, belakon wujudnya bareng tigo belakonan. Pada pekaro Quran, Quran ana yasin yasine tigo datine yasinan, solawat tigo datine solawatan, tahlil tigo tahlilan. Berarti rikani panjang Islam kerasa Islam orang gelem maca Quran yasinan, pada petue katok orang gelem katokan, gue sempak orang gelem sempakan. Wow. Ini kayak kue kan lupin mulanya jantos-santos lengendikan ditata singalon singalus kapehana silsilahe kapehana sejarahe iya iya kan iya oke lah yuk kita main pada ini warga masyarakat Mandirat Jawetan yang dikdamelakan lagunya apa? Bumi mung sekacang hijau pon pada ini ngaro gustalo nek bumi sekacang hijau jajal pada mikir Mandirat Jawetan sepira Banjar negara sepira, Cilacap gedene sepira, menungsane nang kacang ijo gedene sepira, jajal kon bertafakur berpikir, iya ya, Gusti Allah Maha Besar, Gusti Allah Maha Gede luar biasa, wah kekuasaane luar biasa, banyu laut semenake, lamuk nang dhuwur semenake, wit-witan semenake, semenake, banyu semenake nang kali nang laut lancane se. Tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah men menungsaen pun pada mikir kelawan kekuasaan pangeran mulane niki lagu digawe bumi mung sekacang ijo pun pada mikir nek bumi sekacang ijo bumi sing jare ambak sing jare luas mung sekacang ijo dilacak tepiran nang kacang ijo banjar negara sepiran nang kacang ijo mulane ya digawe lagune kon pada mikir jajal kaya apa ya tembang ya nada ya dakwa senajan tembang ya kelebune-lebune dapai para wali ya kan moga lagune pun ditambahkan lagune bumi mung sekancang ijo serbat serbat Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim sing gawe tembang mocopat mocopat kue jane tembang urunan maksudnya urunan kepriwe Sunan Kalijaga urun dandang gula Sunan Muria urun tembang apa Sunan Bonang urun tembang apa cuman diurut nang Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin Raden Qasim putrane Sunan Ngampel Sunan Bon napa Sunan Derajat adine Sunan Bonang iya iya kan ya pertama wayang labu nanti Masjid Temang Pawitan Bau
pertama banyak labungan pelataran Masjid Agung Demak sing dalam jeng Sunan Kalijaga. Oh sing gue ya berarti sing dalam Sunan Kalijaga lakone apa teng lakone pertama orang kaya lakon siki seniki Pak Lurah Pak Samet lakon bidang-bidang bagino gawe lakon Wahyu Tridaya ana lakon Petruk Petrele Idang ana lakon ibu ana ana lakon Petruk Nagi Janji bidang-bidang tapi kemien pertama lakon apa lakone kemien nang Sunan Kalijaga lakone apa puntate waorate yang munggah swarga. Jadi lakon singgali jaga gak wakna lakon punta dewa orang tayang munggas warga nek kebriwe nek punta dewa orang tuwe layak kalima sada jadi nek karena aku ngatuh saka kalima sada tuh kan kalima sada orang bakal munggas warga bakal jeng suarga nek apa nek pun tetewa kelangan kalimat syahadat nek menungsa nek kelangan kalimat syahadat. Nah terus kepriwe Sunan Kalijaga gawe simbol pendawa lima rekapal pendawa lima yopol apa bae sing ratu pertama ratune jenenge Prabu Punta Dewa ya Yudhistira ya Dwi Jokangko terus ya Darmo Putro yo Dharma Dewa. Kowe Punta Dewa. Ya. Yeah. Punta Dewa wateke apa? Wateke adil, wateke suci lahir batine, wateke jujur lan sayang sepadha-padhaning jalma. Artine kepriwe? Bahwa wong menungsa nek atine bener-bener kedunungan iman Islame, atine kudu suci, atau sekang rereget, atau sekang kotoran, atau sekang barang sing ala, atau sekang drengis rejali metake lan sanese. Ya ya dan ya kok ini bener-bener Islam tuh gemil nang hati ini dua kalimat jatah nang hati ini hati ini kutu kaya Punta Dewa loman eman lan sayang harus pada-pada neng makhluk orang menung satu kewan ya disayang wit-witan ya disayang dadi rahmatan lil alamin. Ya ya dan ya wis mantep emang Islamin merloro lakone berkudara berkudara kepriwe berkudara kuwi saking bahasa Arab. Bahasa Arab kepriwe sih war udara sekang bahasa Arab warkau dauron warkau ruku osoko siro dauron muter aja pedot maksudnya apa mengko subuh dilanjutnya subduhur terus ngasar maghrib misa subuh maning tur terus aja muter aja pedot. Mulanya warkudara digambar norteng jago ngadeg ya kan iya bergabung sembahyang syariatnya jumeneng syariatnya ngadeg kayak gue ya cuma nomor telu janoko deng Janoko simbol wong sing gelem priyantin maksudnya apa? Wong nek mantep iman Islame. Mantep ngibadah sembahyang. Nomor 3 kudu gelem priyantin ya kuwi apa? Tirakat puasa nang bulan Ramadan. Janoko, Janoko. Kaya kuwi ya kan ya. Nyong totakan ngoroko. Apa takon ngene ka? Nyong nek nonton wayang ya sering metu Punta Dewa, sering metu Janoko, sering metu Werkudara, tapi nang apa jarang metu Nakula Sadewa, jarang metu nang apa? Mergane Nakula Sadewa karo Kalijaga digambarna zakat karo haji. Nang apa Nakula Sadewa jarang metu mergane apa? Perkara zakat, perkara haji ora perlu riya sombong sumengah apa maning takabur. Kayak gue ya, kan ya. Ke makna nih kelawan kabeh ingkang mesti dicipta karo para wali terutama wayang kulit terus gamelan lan lia-lia nih kayak gue kan rupit ya alhamdulillah ya selamatan eling karo para wali eling karo para leluhur pepundin kita sedaya terutama Sunan Kalijaga bisa menyebarkan Islam ana ing tanah Jawa rasa syukur kelan para wali. Oh ya solawatan bera karo Kanjeng Nabi lan solawatan sholat tali sana meneli karo para wali ya kan ya ya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Oh,
kagem kaki dalang ulin wonten ing panggung J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon hadiah Al-Fatihah satu kali bersama jamaah diperuntukkan kagem almarhumah Ibu Nyai Sukeni Nur Aziz ingkang nembe kemawon kondur wonten kasinten jati kondur rahmating Gusti Allah tepatipun wonten ing dinten Jumat manis tanggal 22 November 2019 dengan usia 47 tahun kanti penyakit obton. Apa gue deng? Ya gue lara weteng. Oh, wong sahid gue dalane berang-berang contohnya apa? Sahid niku dalane sing mati nisa kang Gusti Allah nggih, okay? Misale ya Kang Luwit. Pahlawan sing seda gugur, seda merga ditumbang nang landa, merga seda memperjuangkan Islam, memperjuangkan agama, memperjuangkan negara. Ki sedene sahid ora perlu diatusi langsung dikuburaken. Mergane darah kue nang manggon nang kelambi go seksi membencang pengetahuan Gusti Allah. Terus kaping pindho misalnya mana ibu ingkang seda merga ngelarakan jabang bayi iku insya Allah sedane syahid tapi tetep dihumat anginipun jasadipun. Oh iya. Kaping telu upton wong sing sedane larawat ang insya Allah sedane pun tansah syahid merga sekang kersaning pangeran gue secara weteng. Terus kaping papat misalnya ana maning contohnya apa maning misalnya sedane kurugan barang kang dhuwur misalnya orang ngerti kurugan brung misalnya kurugan pulpen pulpen seter bro pulpen seter misalnya kurugan orang kerasa dor sirai kurugan insya Allah nggih mergane ku saking kersaning pangeran insya Allah terus ketilem bangsane pun termasuk oh iya iya abdon larawatan termasuk mugi-mugi dadoso anginipun sedanipun ibu had ibu Nyai Sukeni tansah sahid wonten dalane pangeran Allahumma amin. Lan niki meninggalkan keluarga suami dua anak satu cucu meninggalkan ibu-ibu jamaah pengajian ibu-ibu muslimat NU anak-anak TK Pertiwi Mandira Jawetan beserta guru-gurunya juga anak-anak yatim piatu semoga sedanipun Bu Nyai Sukeni Nur Aziz tansah husnul khotimah lan sedaya dosanipun dipun ngapura lan amal basukan dipun tambah ngarsa dalam Allah swarga kelanggengan ingkang utama Allahumma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tahrina wa maulana Muhammad. Ya Allah moga-moga bidhe sampean dirajawetan umus khususe wonten ing umume wonten ing mandira sedaya sedaya tansah mantep iman islame bagus akhlake rajin ibadahe kathah rejekine panjang yuswane istiqomah ibadahe husnul khotimah benjang sedanipun Allahumma keluargane sakinah mawaddah lan warahmah putra-putri ingkang saleh kelawan salihah Allahumma Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Allahumma aghnini bihalalika an haramika Muhammad siwaka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal ahfad wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal lafayat min jamil kharat fil hayatil wabak dal mamat Rabbana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin. Rabbil wali walidayya walil mu'minina. Amin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil. Moga-moga nikmat dicoretan saya penuh para kalian barokah datang kita sedoyo ya Allahumma wallahumma fi ila aqwamitori wa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.